Waduh, babulir sikatanya melawan Prasatri bagus iki. Waduh, babu malah mulang karo aku. Iya. Leno panginamu langga curiga kowe kaos mula ususmu.
sakrura kakiri-kiri genyolir prapata abang kalakal manguwuk-mungkut aminta lawan androlir singonapsa dadi padya narsa manugruha latala selawase dadi kanca durung tawur gedhes tetes daging sampel weruh wis klethak raja satriya ana paran sapa jenengmu Raden Arjuna kuwi sapa dadi kala padas gempal ilakno patine kancaku njaluk mati mara maju ora ngerti kridaning buta adon tak bialang bedha mutrak saut sampring iki tok nggo ngirik neto kuwasamu awas Kakang Bakyu jalali welengku
Kalan sepur dilumpati mano engko mabur ngulon la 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 oh yeah ya. Oh yes. Mom. Aduh kena. Bumi gonceng-gancing, langit kelap-kelap katon. Lirikin canging sahang maweh gandrung Taparang kadulu wukir moyak mayik Amuk Suramarata Jaya marata amuk kerebu tenagu Yen mung lamak kaya mengkono rangga papat ora bakal tak tinggal loncat iki wong bagus ora kaken lemerang tur bisa ngrampungi ditinggal ayo maju ora bakal wegah takon iki ndeke sapa genah ndekku anggere bentuke ngene iki ra ndek sing gendere penerus mati ini ngaku kowe wah jabel lawang bendo garane kayu randu itu jabel teteli sanggangane ngetan kali kulon yo kali arep nyabrang dakno wate etan gemati kulon gemati ditimbang padha abot wis tak titeni bola-bali anggere ning buta mati temu Petruk terus dadi oncekan kaya ngene tanpa dingengeh-ngengehi blindis lah iki Petruk ora ero eneng barang pengaji mah njupuk wong nek ngalah dhuwur wekasane angel men dah telatene ya suwe-suwe kena wak lonyo men kira-kira tanganku sing kringeten iki useke nggo wedi sik nredok keset
Ngarah apa, Gong? Rasate kok. Duwe dhewe-dhewe kok takon. Iya. Kok lek mau nabrak-nabrak iki jane iki. Oh. Wis paeng le aku moh aku. Goblok. Kena nggo titenan waktu embah. Pak. Piye, Kang? Kleru. Kleru piye? Kleru ya kleru piye? Rumangsamu. Lah ya apa? Tak kira jam bandul ngandam. Wah. Kayak bangsane apa? Wong takon kok mecahke gelas. Omong iki cetha kok. Gemeremeng kaya maling kuyuan. Omongmu kuwi. Ayo. Ayo iya. Mula kuwi. Ayo bareng kancane no. Heh? Hah? Lah iya. Ya si jedeng no witena kaya. Kaya kemurkan. Amorkan dengan rakyat lah piye? Aku nak nyanyi itu aneh loh. Lah ya nanas piye? Nanas dan puluhan lek ngomong tencel kuwi ora. Lek cetha. Ya wis cetha aku oli upeng uli baca. Jan ki ngomong apa? Rumangsaku kok. Omong ora cetha kok bludrek. Anggo aku ya. Tak lengting lang. Lu alu kok dikudang. Ora jamu kok ajek ya. Enang aku nak. Iki jane nembang apa? Enak yo nak kamu. Ya aku tak kampung. Kamu pikir Wong ora ngerti nute kok nembang.
Remang sam. Suara jamu-jamu godhong tela kuwi seneng aku rada. Iki. Kaya ngono kok. Buta kaya nek senenge rada tuwa. Ngajar. Buta edan iki. Buta kocluk. Ini kok iso parikan lho. Sira jamu pisan godhong tela. Kuwi seneng aku. Loh, urip meneh. Aku ada. Ora aku. Seneng aku rata. Oh, mati meneh. Oh alah Gusti. Ora kuat suwe. Lah kok mati urip ngono. Tan kawarna Sang Harjuna ingkang mapan wonten madyaning wana. Labet saking kandhuan kinggin. Nang kawuwusing mangket amang sulit cariyos ngajeng nenggih menika ta ing kayuwang Kanjeng Gring Salaka. Katingal Sang Hyang Manikmaya ingkang lenggah. Ingkang parangadhep nenggih Pandya Bathari Durga. Katingal suwaning Bathara Brama ingkang sampun nganti ingkang putra nenggih Bathari Dresanala. Sigra karepaken marak mirengasaning Hyang Manikmaya teka mangkana wijiling sabda ingkang dereng kawiyosing lisan. Satpada ingsun dumiling ngulati
puspita metemendah kang warni Kula Bathara Brahma banget ing panarima ulun. Kita kula Brahma wis bali kanthi angirit atmaja kita Nini Dresanala. Kawula lon kaluhuran sabdanipun Kangjeng Rama. Putra Paduka ngaturaken ingkang wayah pun Dresanala kunjuk dhateng Paduka Kangjeng Rama. Iya nggih, syukur sekti jimurung. Dresanala kawula nuwun wonten timbalan ing dawuh Kangjeng Eyang animbali dhateng wayah Paduka pun Dresanala. Apa kita wis nyumurupi wigatine kita ulun timbali? Kawula nuwun inggih. Sagleguting kolang kaling sinikar pinarasa sira ingkang wayah dhateng mangretos menggah menapa ingkang dados wigatosipun Kangjeng Eyang animbali dhateng pun Dresanala. Sumurupa Dresanala kayiwangan saisine iku yekti dadi panguwasaning Bathara Guru. Mubah musik ing para Jawata winengku dening jeneng ulun. Para Jawata duwe greget lan duwe karkat apa yekti ora bakal bisa tumindak yen tanpa ana dawuh saka panjenengan ulun. Dresanala dina iki kita kudu pisah lawan Arjuna. Kanthi dasar kita iku widodari, Arjuna iku menungsa, ora sak layake si Arjuna mengku garwa kelawan Dresanala. Widodari iku kudu karo widodara. Sak ora-orane kudu karo atmajaning dewa. Ingkang mangkono Dresanala, kita ora kena gandeng renteng reruntungan kelawan Arjuna kang tanpa palilah ulun. Wiwit dina iki kita kudu pisah kelawan Arjuna.